sak mangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Gusti kula. Awan wonten dawuh. Nek eneng ngatur kaya ngenten iki. Kula tak takon karo sampeyan. Kula kudu percaya karo sapa? Sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna kelakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis. Matur kalian pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar mrono mrene. Sampeyan wau ngucap pripun? Nek ucape Patih Sengkuni ora nyata, pangkat Patih ajeng mang balekke kalih kula. Saniki sampeyan ajeng ngomong napa? Sampeyan ajeng ngomong apa? Mencap-mencep wong gerak ora nyata.